Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wa binastawina ala muridun yuatin wa ala alihi wa sofi ajma'in amma ba'du. Dun warabun dun warasbuk sois bingkang sampun pada impa mawas lobda ing putu rikip lateng pada bingkang satu kina buktin punten parasanipun perbamban pamat ing rojo punten ing dusun kawirian jobong dalam sapunggai negari menawangi tata song-song agunging dalam kawadasi wonten parasanipun bawa petugas sehingga kantor urusan agama kecamatan kecubung inggang tan sesindong ke imbak kehormatan wonten kasupin wonten parasanipun para alim para ulama inggang tan sahrin tendalu tan sah sumadi ing kitab suci minawa kiblating panembah inggang tan sah kulot cadung suha restu panjenan duyu. Mugi rawuh sugih lan Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang sampun paring kanugrahan dumadi kita sedoyo sehingga ing kula dan saya punika kalampahan sedoyo saged makempal marunggal wonten talamipun Bapa Wiryana sak kula wangsa dening ing kula dan ingkang sepunika Bapa Wiryana sawego nglesanaken dharmaning asbuh aning ibadah hangrak sekara cempaka mulya wamiho margya suto padha kita kenekang putra putrinipun ingkang silih masra rayu antinah ingkang badhe kapula kramakaken kalian panjenengan Mas Bagus Supriyono ingkang saking Laladan Rembang. Muga putra kekali ingkang sawuka lelumpar wonten samudra ing berani agung imangke mugi sakitu atut truntut pindha dene amin tuno lan mugi sakitu hambangun bali wisma ingkang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Para bunden berasbuh mugi sepuh ingkang tansah pinuli sederekipun dilaksanakaken bargen ingkang semenika kapuruan kawula jinejer piniji wonten ngarsa jeneng kula sekang menangani duta pranata adicara ingkang badhe ngaturaken runtut rantam adicara ingkang sampun karancang rinaget saking sagunging kula wangsa panjenengan dalipun ingkang sampun cekap titiwanjinipun pramila kangge muruakan ibargen ingkang punika kanthi tinarbuka kanthi wasan umul kitab ing mangke paripurnanipun wasan pambuka imangke katerasakan titilak sono adicara akit nikah paripurna titilak sono adicara akit nikah imangke risang benahanin kali kebedol mancing sesono busono kangge hangras busono kanarindran imangke sabar beripun risang benahanin badhe kapanggihaken ngantos semua yang titilak sono adicara kerombongan paripurna titilak sono adicara kerombongan imangke katerasakan titilak sono adicara tangga watsono kelowongso pinanten kakung mah putri sabar ibarani pun tangga watsono kelowongso pinanten kakung mah putri ing bangke risam pinanten kalih kabedol malih mancing saking papan palinggan mancing datang sasono busono kangge hangrucat busono kanarindran ugi saged winastanan kirap kanarindran kangge hangrasuk busono kasatrian ing bangke sabar ibarani pun ing bangke lumarap micil ngabian toro panjang sedio malih kangge nyut nyadung doa surat dipanjenengan kakek mungkasi bargian ing siang samangke kanti katutup mawi titilaksono adicara jawat asto pratodo sampun paripurno bargian ing siang samangke mengatakan merebun dan meresbu menggahrum terantami adicara wantan ing enjang meniko mugiwa purwa madiwa wassono beten manggih pambeng sak tunggal punopo watalipun ikang sampun titiwanci pramilo monggo titilaksono adicara enjang meniko kanti tinar buko kanti wawasan umul kitab kanti kaulantaraken ala hadhihi niyah wa bi kulli dhin shalih al fatiha a'udzubillahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin wa tanbaru bun dan wa rasmai ismin tasbihi dipilaksana di jerat pambuka sampun paripurna mugi dilaksana ing jam nika purwa madhi wasana boten manggih pambeng sak tunggal punapa. Dunga kita langsung aja suara selajen pun ini niko kita langsung aktif nikah saat dari pun ka kita langsung akan bimatang Ibu Saroyo Jati Ibu Suri Sundogo calon risang pinanten kekali ka lumarapakan micil amin dumateng para wali saksi katuran samapto ing papan pelenggani pun sholatullah salamullah ala Yeah.
Dunirul semoga Ismi kita sepi dudi calon binangatin sampun lenggah anggono raras Bopo Wali so saksi sampun jangkep ugi bapak petugas saking kantor urusan agama Kecamatan Jogo ugi sampun samapto sampun niko dilaksono ati soro akin nikah kau sebagai akan dumateng banyak pun bawa petugas saking kantor urusan agama Kecamatan Begateja monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Usikum nafsi bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Allahu ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nikahu sunnati wa man rahiba an sunnati falis amin. Al mukarramun para alim, para kiai, para opini sepuh-sepuh ingkang kula mulyakaken, Bapak Kepala Desa sak perangkatipun ingkang kula hormati, Bapak-bapak, Ibu-ibu, para rawuh, para undangan ingkang kula hormati ugi dumateng calon pengantin kalih ingkang berbahagia. Langkung rumiyin monggo sesarengan rasa syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan tepeteng kita sedaya, nikmat iman Islam, kesehatan jasmani rohani, taufik lan hidayahipun. Sehingga alhamdulillah wonten ing siang menika dene kula panjenengan sami saged makempal wonten ing majelis akad nikah. Mugi-mugi akad nikah mangke pikantuk ridhone Allah Subhanahu wa taala. Selawat salam dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun. Selajengipun kala minangka pambutipun sahibul hajat kangge melaksanakan tugasipun mengawasi lan mencatat peristiwa akad nikah, menawi tumugi wedal titik wancine pun wonten perubahan ingkang menghalangi saya penangkat nikah, insyaallah saged kalaksanan akad nikah. Para rawuh Bapak Ibu ingkang mulya, nyuwun ngapunten acara kula damel singkat mawon amargi kleresan teng kantor wonten pembinaan saking Kementerian Agama Kabupaten Purbalingga. Nggih, kula ditenggo nyuwun ngapunten niki wonten pembinaan administrasi perwakafan. Nggih, nyuwun ngapunten. Nggih. Para rawuh Bapak Ibu ingkang mulya, sedherek pelaksanaan akad nikah badhe kula periksa secara singkat menawi wonten perubahan kula lajengaken akad nikah. Nyuwun wedal santawis. Pemeriksaan kula witi tumaten calon pengantin kakung Mas Supriyono. Mas Supriyono, papan latar lahir Pengerembang tanggal 3 Oktober tahun 1981. Agama Islam, pekerjaan swasta, lenggahipun wonten Tanjung, Kecamatan Sulang, Kabupaten Rembang. Leres nggih. Status sampun nikah sejaka. Leres. Dari nate bojo, sik bujangan. Bujangan nggih. Ya. Bapak Ibu kasma Pak Sukirno, Ibu Isni ya. Sampun mantep panjenengan berarti bojo kalian Mbak Antina nggih pun dipertimbangkan nggih mboten terpaksa dipaksa mboten nggih. Rencana nikah badhe kepinten taun? Nikah arep pirang taun? Selamanya catet Mbak Antina nggih temot-temot nggih niku janji piyambak. Niki sanes napa-napa nih panjenengan? Sanes adine panjenengan nggih Antina Mbak Ayu nggih sanes nggih ya. Saya tinggal terima kawin Aruki seperangkat alat sholat kalian emas.
Ngaten Mbak Antinah nggih. Kapan lantan lahir teng Purbalingga? Tanggal 3 Maret 86 atau masih untuk kejabung RT 9 RW 5 status perawat dari ATBC ini Bapak Ipeng Kak Bapak Wiryan masih sampun angkat tingkah yang perjanjian taklif ken mau ken berjanji ken maringi nafkah lahir batin apa mboten ya nyuwun nggih ya persetujuan ya ya suami yang ngasih nafkah lah nggih ya. Terus tumantu Bapak Wali Pak Wiryana nggih niki leres putra panjenengan nggih putra asli kandung panjenengan ngijini merestoni nggih ben sinten nggih ramanipun panjenengan ya oh nggih sampun nggih tumateng para saksi. Sudah selesai nggih Pak Marsu. Niki leres. Nggih. Leres niki nggih Mbak. Nggih. Nggih Pak Marsu niki Mbak Antina niki leres nggih putranipun Pak Wiryana nggih, putra asli kandung. Sepengertos panjenengan para saksi, salon pikantin kalih menika wonten hubungan nasab mboten? Tunggal susuan. Sanes napa-napa nggih. Betul-betul ini kan menghalangi saya pun akad nikah. Alhamdulillah kan temukan sampun potong ya. Para rawuh Bapak Ibu engkang mulia, Bapak Wali para saksi lan khususipun calon pengantin kalih, monggo sering pembalasan akad nikah sareng-sareng korekan syahadatan lan istighfar nggih. Monggo ndherekaken kula nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Monggo Mas Supriyono, Mas kawinipun baturaken Mbak Antina nggih, diucapaken ikrar nggih, serah terima nggih.
Pak Pengulu, kulo ngersaya dateng panjenengan. Panjenengan kulo aturin ningkahaken anak istri kulo nami Antinah Angsal Supriyono. Ingkang sampun bayar sirkawin mas kontan. Sumangga Pak Pengulu kulo aturi ningkahaken. Nggih, Pak Wir Yana nggih. Pasrah panjenengan kulo tampi supados kulo tumindak atas nami panjenengan mewakili hak wali nikahipun panjenengan kang badhe nikahaken putra astripun panjenengan kang nami Antinah pikanto Mas Supriyono kanthi bermas kawin arupi perhiasan mas nggih sampun dipair kontan nggih ikhlas. Madang para saksi, monggo stay mau para rawuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa minka wa khawma sina sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. La haula wa la quwata illa billah fayaibatan wa usikum nafsi bittaqwa wa faqad fazal muttaqun. Ungkihuka wa uzawi juga almarwahu bihi min imsyakin bi makhrufin aw tasrihin bi ihsan. Ya Supriyono, angkah tuka wa zawastuka Antinah binta Wiryana mewakili bi mahri halyu minal dahab khalan qabiltu nikahaha wa taswijaha li nafsin bi mahrin madhkurin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Supriyono, kulo ningkahaken lan kulo jodohaken panjenengan kalian Antinah putra istrimpun Bapak Wiryana ingkang sampun pasrah makilaken hak wali nikahipun dateng kulo kangge badan panjenengan lan panjenengan sampun bayar mas kawin perhiasan emas kontan. Kulo tampi nikahipun anti kulo tampi nikahipun lan jodohanipun Antinah binti Wiryana ingkang sampun pasrah makilaken wali nikahipun dumateng Bapak kangge badan kulo kanthi kanti kula bayar mas kawin perhiasan mas kontan. Sahurasati. Barakallahu wa barakallahu fi ma'atinakum fi khair. Allahumma ali bainahuma kama alafta 'inda ma khaba wa ali bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Jalaha wa ali bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadithat al-gubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun wa ja'al mataqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Wassalamu 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatihah. Mas Supriyono kalian Mbak Antinah awit titiwan si meniko panjenengan sampun sah dados suami istri sesampun akad nikah. Mas Supriyono kasuwun dening Mbak Antinah supados mausaken siho taklik. Siho taklik meniko perjanjian seorang suami terhadap seorang istri niku berjanji badhe maringi nafkah lahir batin. Mangke teng wingking buku nikah meniko wonten perkawis sekawan perkawis ya perjanjian cerita. Bismillahirrahmanirrahim. Sigot taklik. Sigot taklik. Sesudah akad nikah saya, Supriyono bin Sukirno berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan menempati kewajiban saya sebagai seorang suami dan akan saya pergauli istri saya bernama Antinah binti Wiryana dengan baik
atau muasyarah bil ma'ruf menurut ajaran syariat Islam. Selanjutnya saya menyetujui dan insyaallah akan menepati apa yang tertera dalam perjanjian sigot taklik buku nikah ini. Suami Supriyono. Bapak mungkin berdoa sama Mbak Vita.
Paman Asmoro dihadirkan. Aduh. Ya Bapak juga masih punya cinta buat Bapak. Masih ya. Oh enggak, udah enggak punya cinta. Udah mati cintanya. Aduh kasihan sekali. Jangan gitu dong Bapak. Rawi ini lero itu dari tomoro lero itu dari tumoron.
sari sari kanti parburai pun sendon micil pratondo mereka purwan titi laksona disoro panggih pinang anten dene pangibur disampe anten kekalih kabiwodo kati ungling gongso kebogiro dumateng bungu parator ayo gamelane tetutuk labuh asobekang alon-alon nah, ayo terus baker ya maning titik maning nah. Lamat-lamat uskati araso ungling gongso kebogiro pratondo sambil ngapuroko ibun kote dilaksona di coro panggih pinangante dampiak-dampiak porwandowo tengan dereaken angulara bakar disampin antar kakung saking panti palereman ketinggal tejane risang penanganten kakung anggih mas bagus supriyono soyo dango soyo cetho soyo caket soyo hangalelo risang penanganten kakung anggih mas bagus supriyono kawistoro risang pinanganten putri ugi sampun mijil saking panti paswangi padharaken dening juru sembogo dening juru rias padharaken ibu Titi Wahyuningsih minangka sepuh pusepuh ngawontene ing paregan sang punika ayo maju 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 hop saya dangu saya cetho saya caket saya hangalelo risang pinanganten kalih sampun jumeneng secaketan catur netro alon-alon denaririh hanggenya lumaksana risang pinanganten kalih kandhek sangat jening pasamuan yang dia harasa balang gantel candrane puno potowara benipun lausono balang gantel uki ngomong suraos risang pinanganten balang gantel ora ingin gunain marah risang pinanganten putri ingkang garo uki ambalang dumateng jojone pun ingkang roko kanti lulus raharjo kalau setelah disampir nanti negali sampun jumantah boko salantah kandek sangat jenging kendogo pratolo ikang disini pun tigan sawungkang awarno seto ikang ya resok kait ketigan ngolowau disampari pun ikang roko baliko kait dak tigan sawung pedah podo sakolo anjur momor-momor gupu-gupu ikan garwo ane dia ayu antinah hamini cikis dumatan samparan ikan ikan roko kanti trigel berenginas ikan ajab awitari kelanggar puniko dia ayu antinas padahal ladi dumateng ingkang roko panjenipun Mas Bagus Supriyono para bundan meras pusat bunga pundi
Ketelah beri sampin anten kekalas sampin jumeneng jajar kanti sini kepan sindur kang hawarno rekto so seto nyadi harso manjing dateng setinggil binaturoto kanti kadere aten dening kang romo soho ibu ugi poromban poroto menggalani ngayudo wonten ing laladan kawiriyan kejogong mriki sunutut ingkang muru ing mundha risang pinanten kali sampun dumugi ing papan panggenipun kanthi lulus raharja mboten lagi tandhing satunggal punapa tumuntun paduka tindakaken Wilaksana dicara kondongan Wilaksana dicara kondongan ing bangke Ingga badhe kapuran mawi Wilaksana dicara trajon utawi bobot timbang Punapa dhukur para dene Wilaksana dicara trajon Ingkang rama lenggah wonten ing papan kalengane prisang pinantene kali ingkang garwa putra kalih kalenggahaken wonten tangkonipun ingkang rama pinanten kakung lenggah wonten tangkonipun ingkang rama sisih tengen ingkang garwa kalenggahaken wonten pangkon sisih kiwanipun ingkang ibu gunem kelawan ingkang rama lamun kadulu pangandikanipun ingkang ibu pamit kula Piye surasane anakmu sakarone sakwise kodhot ketinggang pak nekulo. Iyo, pak nekulo. Wis tak rasake. Anakmu sakarone tak kraju. Tak bobot tak timbang wis padha rasane padha abote. Ora pojo-pojo anak kang ketemu gedhe hananging wis tak rengkulir kadya. Anakku dhewe kang mijil saking go garbamu pak nekulo. Inggih matur nuwun mekaten pangapunten. Paripurna. Wilaksana trajat. Dhumateng Ibu Sarwajati, monggo. Trajat. Wilaksana dhewe korban katresaken. Alon-alon benar yang dunia lumaksana wilaksana dicara krondongan. Ing mangke badhe katrasaken titik laksana dicara kacar kucur. Punapa to werdinipun titik laksana dicara kacar kucur. Sampun jamak limrahipun tiyang kang bangun balai wisma. Ingkang kedah ngupati guna kayanipun kangge hanya tapi. Dumateng kebetahipun ing kaluwarga. Utai gesang berberayan wonten ing samudrayan ing brayan agung mati ingkang rangka hanying asta kuasa bangka hanyun teguna kayanipun sampun katampi dari ingkang garwa anggi mastiyah ayu antinah katarasipun kaparing dumateng ingkang ibu jagad yawinastana ngasok glondong pangarang-arang paripurna titik laksana dicara kacar kucur lulus kanthi raharja boten manggih panggung satunggal punapa ing mangke badhe katrasaken titik laksana dicara kumbul bujana ndrawina utawi dahar klimah kon syarat rin Punapa to radinipun wilasana kumbul bujana ndrawina. Ing punika amusuraos saged pinastaran dahar kelima dahar sesarengan kanthi dilang dinolak. Ingkang garwa dilang dumateng ingkang raka. Ingkang raka dilang dumateng ingkang garwa. Lamun kadulu pangudas maripun ingkang garwa kang mas. Supriyono monggo kawulatur kumbul bujana ndrawina kang mas kita hanggra hati dedaharan sesarengan kang mas monggo tak dulang kang mas Supriyono
Ya diajeng garawane kula kakang. Wong ayu wong dena wong deblong ayu kang ngerti sedo seteng wong ayu. Ayu padha dahar bebrayanan bareng Mas. Bareng silang. Bareng digambar. Tulang tinulang ayo ing bajang bajang ing tembari sampun amben kali sedo angrahati angrasake keserayanan wonten ing madyaning brayan agung ing mangke paripurna itu langsung adisara kumpul bujana ndrawina katerasaken sampun aten ngunjuk rumindo bar dahar mangke keserten walah dene ujug panjenengan sampun aten kali ing enjang punika mawi tirta wening ing pangajab-jab ing temberi sampeyan anggen kekalih sedaya hamenengaken cipta rasa lan karasane anjala lumban wonten samudraya ning dalan ing mangke sedaya tumuwuh jumbuh ingkang kinayu sedaya ingkang sinedya paripurna dirasa ing sesarengan katerasakan titik langsung adi coro sebab tangga dan unjuk garinya kali kuku disambil angin dengan sambil hangat stok tanggang tanggang damel saking sabung bangkok cekal cekere si jebang pantem tahan digambar puno potoro jadi pun langsung adi coro sebab tanggang nekok jadi nekok gambaran yang ada sang yang kan daun jale wismo kedahkan sasetra yang ada hangen nyomakarayo awrat bodo tipik belenteng bodo dicincin ngobun den paripura di langsung adi coro seberak tangga imang ibu rekat rasa akan di langsung adi coro pangabeten alon-alon denari ragu nyawa maksono risang punang tene kali kajengkaraken saking papan palingganipun sekawit badhe sowan ngabiyantara dumateng ingkang rama saha ibu badhe langsung bekti risang punang tene kali dewung kalolos urung anggo keris ya alon-alon Mas pengantin mlakune banter banget. Cara-carane ya kaya mlakune raja aso alus. Kawistara sampun anane kali sampun jumangkas sak ngajengipun ingkang rama saha ibunipun. Wardanane ro layon tumungkul konjem-konjem ing Bantala Lirpadya Lumbule Nara. Lamun kadulu pangudas mari peningkang putra pinantene kali kromo suha ibu kawula suwun ngabiyantara panjenengan kromo ngaturaken sembah katur panjenengan kromo sekawit panjenengan ingkang sampun anggula wonten dhumateng jiwa raga kula awit awit dumugi ing alam kadewasan punika kromo silang bu kentosan ugi panjenengan ingkang sampun hangukir dumateng jiwa raga kula saking punika kalian puni kula ngaturaken sembah katur panjenengan rama ugi panjenengan ingkang sampun kangge pertapan kawula wonten Guwa Garba panjenengan iki kanthi yuswa sanang sasi sedasa dinten awis saking punika kula aturaken sembah katur panjenengan. Muga sedya suci ngamlut candi muga atuk anugrahaning Gusti Kang Karya Jagat. Maka tembang mudas marane puningang putra pinanten kekalih. Katampi dari Kang Rama. Yen deranaku sak taron mung bagus. Wong sithik
lan sediramu anak wadon sing ayung dene wong deblong. Ayumu kang tiba sedeng yo ngeranaku wis ta tompo atur sembahmu. Wis aja gawe perlangsani wong tuamu aku yo nggih. Dongaku banyu mili marang sediramu. Moga-moga sedaya suci kang kancani muga antuk anugrahaning Gusti. Anggenyo kesambut berayanan melayanan untuk samut berayanin beranagung begon antuk nugrani Gusti kang atarojan inggih matur gumun panuwun Rama. Makaten pangudhas maripun ingkang Rama tansah nyuwun dumateng Gusti kang Arya Jagat. Muga-muga putra pinanten kalih anggenyo hamlo beti soning samudra yang beraya nabungi ngemangke juga saya gedo dikatuk nubra ini Gusti kang Arya Jagat paripurna ingkang putra pinanten soan ngabiantoro ugi ingkang garwo ugi asung sembah dumateng ingkang roko anudya hayu antinah dumateng ingkang ropa nyiripun Mas Bagus Supriyono. Bu bojone kon sungkem Bu bojone kon sungkem alon-alon anggenyo lumaksana ingkang garawa panjenenganipun ya ayu antina lamun kadulu putus maripun ingkang garawa Mas Supriyono kula ngaturaken sembah kabur panjenengan kang Mas. Aku tarik kalenggan kuno kulo sampun pasrah bongkok kang monggo kata tipu cebor bongkok dosit di kelenteng asam. Iyo dia juga rawani pun kakang wong ayu wong dene wong wong dene wis tak tompo sembah muda wong ayu. Wis ojo kau tangsan wong aku kang Mas Mulai ayu podo. Kelayaran beberayan wong tanah imat dia nih berenagung wong ayu. Mugo mugo. Amin nubrahin ditinggang akar yoloko mengatakan para bunda dan warasimu menyambang sabi lundi titirat sonati coro rombongan sampun paripurno sakwetawi Sri Sang Pinangantin kakali kasungging asamsul Sri Sang Pinangantin kejengarakan saking papan paling janit pun kangedupun sungging memunai dumateng juru sungging panjenipun Rama Mas Bagus Samsul saking pesona pisan saking renceng monggo disang pinanten kasungging sak wetawis alon-alon denarai sanget ngolo masono kawis toro disang pinanten kali sampun jumeneng jajar hangasto senjoto sarutomo ingat hasto dening sang pinanten kakung ugi sang ajengipun disang pinanten kalih jumeneng kenyo-kenyo alit ingkang winastanan pagerayu putra Idomas ingkang aderekaken dumateng disang pinanten anggenyo sowan ngabiyantoro panjenengan sedaya ugi kawis toro sambut jumeneng ajajari dumateng putra pinanten kalih anjing kang Rama saha ibunipun sang pinanten putri dere kasungging mugi saged kangge pengetenget benjang ing tembe dumateng putra pinanten kalih hari kala sinengkake ngaluhur dadya raja sahari. Ugi tumarang kurama soal ibu-ibu pengantin kakung ugi derek jengkar saking papan palingganipun tanggen derek foto keluarga ing pangajab jagad kangge pengantin dumateng putra pinanten kekalih hari kolo sineng kaking aluhur dadya raja sehari. Sidung remanem suara beri sambil nanti kali tak dari akan dan yang poro menggalani ngayudo
Romban. Para pati ugi para sepuh kasepuan wonten ing laladan kawuryan jobong mriki. Ugi saking keluarga agung Bapa Sukirna saking laladan Rembang. Kawistara sane kene sampeyan atene kalih. Lumarep Madyantara dumalidir lirkadya selo blekiti candrane. Tuhan berkata, menahan
kekoningan dumateng para tamu Kang Mahputri teng bagian ing enjang punika makarya sarangan kalian Rias Ibu Titi Wahyuningsih saking Sanggar Rias saking Laladan Krenceng ingkang dipun asto dening panjenenganipun Ibu Titi Wahyuningsih ugi kasengguyung saking Pesona Visan ugi saking Krenceng mekaten para budhal para sepuh mekaten sepuh atas pundi rupinipun sedaya danipun sampun samoto disampun paripurna. Janganlah hingga lalai dan lekat.